Indonesia ing samudra ra. Thank you.
saben dina mung nyambut gawe angon kebo. Kebone Ndara Dipasoma. Era ketang mung angon kebo sing baku aku iso nyambut gawe. Mergo aku ngarep-arep opahe. Besok nek wis entuk opah gudel tak gawa mulih. Simbok mesti seneng atine. Nek lu ngaku saka ngomah pamitku biyen aku arep ngepenakke uripe Simbok. Ya tenang to, Mas. Nek tak tinggal ijen koyo ngene Simbok lagi ngopo? Njur Simbok sing ngancani sapa? Mbok. Yo sing gedhe pangapuramu ya, Mbok, yo. Sing kudune aku ora ninggalke omah. Ning kabeh mau mergo kapeksa. Yen ta aku ora nyambut gawe. Isor wit gedhe kae ora ngerti aku malah kelilipen iki mau. Dadi memang kelilipen to, Kak? Ora ngono to sih. Iya, Kakang. Lu awan-awan kowe kok nusul ning panggonan kene. Mongko hawane iki panas banget, sih. Pancen bener, Kang. Aku ki mau jane mono awet kowe iki pisanan dadi panggonane bapak. Aku kepengen caket karo kowe, cedak karo kowe, Kang. Ya ora bisa to. Awang aku saben dina kudu nyambut gawe. Wit petheking srengenge aku kudu ngeculke kebo, angon kebo. Nek bareng angsulpe srengenge aku lagi mulih. Lah kok kowe pengen cedhak? Cedhak kuwi yo mergo aku pengen sambung jagong karo kowe. Mula kuwi Kang, mergo kowe sing ora kober, aku sing ngoberno. Kok sabet jagong? Lah aku ki nyambut gawe kok mbok jak jagongan. Ya ora apa-apa wong nyambut gawe wong kebone wae lagi mangan, lagi areng mangan suket. Lah lagi mangan ra iki. Lah nek mengko aku ki jagongan karo kowe nganti kebone mangan tandurane tangga apa ora cilaka aku. Senajan to cedhak karo aku awake dhewe ya iso ngawat-ngawati sangka kene lho Kang. Tak cedhake kok kowe malah ngalah to Kang. Kowe kok nyedak-nyedak. Kok ora ngerti tak parani doh kene doh kono. Tak cedhake kok kowe ngalah lho Kang. Lah aku ndredeg e. Kok ndredeg lho Kang, aku ki ora tau mangan.
aku sak lawase semene gedheku ki lagi ki mbok cedhaki. Mula aku teratapan ngalih. Wis to kowe ndang bali. Ketok kowe kok sayah to, Kang? Heh? Kowe kok sayah, aku mengene meng ya ora mok tangan potong lho, Kang. Ha wis suwe nek nyambut gawe kesel. Yen to kowe kemringet mesti kowe kesel. Apa to? Kok geno to, Kang? Isin lho, isin koso. Dredeg mesti ngelak. Iki Kang tak kei ngombe kan. Rasa wedi ora-ora iki ra ana racune ora. Kowe mrene nggowo banyu iki. Mung banyu bloko. Jalukmu apa, Kang? Kebangeten mentose sik. Aku ngecoke kebo sing srengenge kong omah kuwi durung sarapan. Arep ngenteni sarapan durung mateng. Tak enteni nek kawanen aku mesti bapak. Jadi memang ya durung sarapan, Kang. Aku ya ora ngerti lho, Kang. Aku arep mrene wae nyolong-nyolong karo bapak iki mang bapak turu. Mula aku wani cedhak karo kowe lho, Kang. Jane wis suwe. Aku pengen sambung jagung karo kowe ya, Kang. Wis ra apa-apa nggo ganjel rek tangko sithik diombe. Ya tak enteni wong ngerti aku nek kowe iki mau tuku lele arep mbok lawok. Mang lele ning kono sing ngenteni sapa to, Kang? Sing ngenteni sapa mau? Lah kowe nang pojokan kok. Banyu-banyu lah nek eneng. Ayo timbange. Banget tenan. Raketan panganan sampokan orang. Mergo wis dibomahno ya Kang, aku boleh sego wis kadung bomah. Sego kok bomah ndae. Dibomahno karo sing landhek ka lho Kang. Lho nek lu masak mbok go apa? Sing masak iki ora aku kok tak aku ki anak wong sugih kok aku masak aku yo mesti duwe panganan kok kowe bareng kowe ra panganan bapak to. Yo sing masak iki ora kowe rewang wedok ra yo iso to. Wis ndang mulih. Kowe masak gendang mateng. Kok penak mentok Kang, Kang. Anggonku pengen cedhak karo kowe iki wis suwe bareng aku wis iso cedhak kok mbok kon muleh. Ora Kang. Jane mono aku ki wis suwe kepengin sambung jagung koyo ngene iki to Kang. Kowe apa ya ora ngerti to Kang? Sing ape dirembu ki apa kok ngejak jagongan. Ha kok yo cedo mangan. Piki kok ngejak jagongan iki jajan jane mono ya wis gedhe. Engko ya ora ngerti. Yen to awet-awet pisanan kowe iki dadi panganane bapak, wis tak lirik kok ya ora mudeng-mudeng lho, Kang. Lah sing ngerti sapa nek kowe ndira? Lah ya aku iki jane duweni rasa karo kowe lho, Kang. Lho, kok rasa apa ya jek kurang cetha to, Kang? Aku ora ngerti apa sing mbok rasake. Oh, sing rasakno kowe apa ya aku rasakno. Yen to kowe ora ngerti bakal tak cekakno ning elan-elan bae ya kok nak ndungu wong akeh, Kang. Genot tau Kang wiki lho, aku ki ora nggawa penyakit tak dumuk wae kok kowe emoh. Rasa jual mahal wiki. Mangsa aku kok jual mahal. Ora wani wae. Rene lho. Rene tak kandhani. Wis suwe Kang aku pengen cedhak karo kowe mergo aku ki duwe rasa. Aku ki duwe rasa seneng karo kowe kadang ngomong. Lalu prau ndarane karo guruwe lha nek kowe ora seneng karo aku yo ora klakon aku dadi guruwe bapak. Ora mergo kowe iki guruku, aku ndaramu aku kaya-kaya wong kaya sing seneng karo kanca ruang kae ora. Sing tak karepno aku seneng karo kowe iki nek iso langgeng selawase, kaya ngantene kae lho Kang. Cetane piye cetane omong kok mulek kaya entut kowe. Kok aku ki seneng tresno karo kowe, Kak. Kowe seneng karo aku. Kowe kepengen dadi bojoku. Pancen bener ta? Piye to, Kang? Kowe lek mesake aku ora usah. Lho kok ora usah piye, Kang? Aku wis kadung kandha lho, Kang. Kowe apa ya tegel nampik kabeh rasa seneng. Lho mergo aku ki mung buruhe bapakmu. Apa bapakmu ki sarujuk nek duwe mantu aku? Padha geleme ra padha seneng. Perkara bapak wis kena direngku. Ora usah bojo-bojonan awake
padha gedene. Nek wis wayahe duwe bojo ya mesti wae melek bojo to Kang Momo. Piye, Kang? Wis aku apa ora lho, Kang? Kowe tenanan apa mung lames? Oh,
Dadi kudu aku sing kondo dhisik. Ayo ijo. Yen trimo kondo ngono aku mesti wani karo bapak. Senajan ta bapak watake kok ya ngerti dhewe to Kakang. Watake bapak kae koyo ngopo. Sanggrahan kowe malah ngeracuni aku. Kowe wani gawe lara ning atiku. Aku ngeracuni kowe ndek dina kapan? Aku kok nglarani atimu ndek dina kapan to, Kang? Momo. Iya, Kang. Nak kowe ora ngerti kudune kupingmu ki ya krungu. Nak Marsih ki sapa? Marsih anake ki Diposomo kok dadak takon kowe. Bener ta Marsih ki anake Diposomo? Lah kok isih takok. Marsih ki wis dipacangke karo aku. Ning sebab apa? Ning papan kene malah kowe wani gandengan karo Marsih. Iya, Sek. Piye, Kakang? Kowe wis dijodhokke karo Kakang Kondang. Sing jodhokno mengko dhisik ya Kakang Momok, Kakang Kondang. Iye, Marsih. Kowe mengkondo karo Kakang Momok piye, Kang? Aku kondo karo Momok. Nak kowe kuwi wis dipacangke karo aku. Kowe ki rak calon bojoku to. Dipacangke karo kowe, Kang? Iya. Sing macangno kuwi mbiyen sapa, Kang? Bapakmu Diposomo. Sing macangno bapak ya wis ta kowe rabi karo bapak. Aku mbok kon rabi karo paham. Lah rek ora wis sing macangno bapak kuwi rak ora karepku. Oh, mateni wong. Anak kelakon badadi nganten rak ana pentung-pentungan aku rabi paham. Sembrono. Heh, rene Mas. Apa, Kang? Hey, kowe aja cedhak karo wong larang. Mok. Lho. Oh, malah do gandengan. Ana Mas. Minggir lho. Ho. Malah sembrono. Eh, Se. Sing tak karepke iki kowe aja cedhak karo momok. Kowe pisah karo momok. Momok ning papan kene kowe ning kono. Ora kok malah gandengan kok sepur. Lah kandil kok, Kang. Oh, wis ra iso ucul. Sih, Marsih. Piye, Kakang Kondang? Kok kowe seneng karo momo ki sing mbok mureh ki apane? Mbok pamrih ki apane? Wujute momo kowe klemak-klemek. Senajan tau klemak-klemek aku seneng. Senajan tau klemak-klemek kok bocah ya bagus, ya tanggung jawab. Bocah yo sregep nyambut gawe. Lho kene apa lho, Kakang? Nyambut gawe plolak plelek. Ora leda-lede kaya kowe. Aku ki banget leda-lede. Lah nyatane lho. Leda-lede iki ra mergo kowe to, Marsih. Kok perkarane iki kowe? Gonku nyambut gawe leda-lede iki mergo aku kelingan karo ayumu. Yen to kowe seneng karo wanita, yen to leda-lede apa yo wareg nek dipangan to, Kang? Parek beda karo Kakang Momo, anggone nyambut gawe ning kene ning pesanggrahan kene ya tenanan. Tanggung jawabe ya tenanan. Yen to kaya-kaya duweni bojo kene ora bakal ngeleh ning nek karo kowe pe mbok pangani opo. Lho piye to? Ora leda-lede pamer bagus. Kowe umpama klakon dadi bojoku, uripmu bakal kepenak. Lho. Kok iso kepenak perkara? Kowe saben dina ki rasane nyambut gawe. Kowe ning kamar wae rasah meta-metu. Mong cukup ngladeni karo aku. Sing golek pangan aku. Lho ora penak to. Apa ora kaliren pokok kon tengok-tengok ning kamar wae lho, Kang. Apa ya cukup mok ngono blaka. Perkara mangan kok ora aku sing ngeteri. Paton kowe gelem ngladeni karo aku. Ora, Kang. Aku ora seneng karo kowe lho, Kang.
kabeh kuwi mau rak bapak sing nggae gara-gara njodhokno aku karo kuwi. Aku ora ngasih setuju lho, Kang. Mula kuwi, Kang, aku ora seneng karo kowe saiki, Kang. Kowe ora seneng karo aku mergo ana momok kuwi. Ancen bener aku seneng karo momok. Momok yo seneng karo Marse. Ha iya to, Kang. Ning aku sing ora seneng. Apa kok ora seneng kowe? Mergo aku ora trimo. Marseh iki wis dijodhokke karo aku. Eh momok. Iya lho, Kang, aku tak. Iya, nang omong. Gandeng aku karo kowe ra kumpul wis suwe. Iya, ben karo kowe ra dhuwur dhewe. Nek kowe wis tak anggap koyo dening Kang aku dhewe. Dadi perkara buta wedok, kowe ngalah ya, Kang. Kowe golek buta wedok liyane Marseh. Arek wis sing bagus. Marseh bakal mupek. Yo. Supaya dadi bojomu. Tulungane kowe sing pernah tuwa. Ah, kowe yo penak kowe kos aku. Tak rewangi aku ki dadi buruhe bapak di Posomo. Bebasan kuncung nganti gelung. Kabeh mau pamrehe aku ben didaku karo mantune. Marsis supaya dadi bojoku. Kowe entuk buro. Wis suwe timbang wis ora aku. Yo aku ngerti. Belum rai wong buro ki buro angon kebo ki opane ra gudel. Aku diupahi moh. Lah kowe angon kebo kok njaluk opane anake iki ndak enten. Mergo aku inteng-inteng karo Masih kuwi. Lah nek Masih gelem, nek Masih ra gelem. Ah perkara gelem ki ra gampang. Eh momok. Pokoke aku ra trimo. Ning sanggrahan kowe adol bagus, adol gendung. Kowe padha karo ngilani jajaku. Mula ning papan kene ora ana kekancan. Anane mung musuh. Iya, nak kowe ra gelem pisah karo Masih. Ning papan kene kowe kudu pitungan karo aku. Aja ngono to, Kang. Dulur lah dulur. Dulur apa? Ora ana dulur. Dadi gelem pisah karo Masih apa ora? Ora iso, Kang, aku. Gelem apa ora? Gelem apa ora? Ora iso. Thank you.
kowe malah tumindak sak kepenakmu dhewe. Nek sanggran kan do sulap. Do sulap. Nyatane. Sawangan kebo bule mati. Kebo bule kang kenane bapakmu mati. Mongko kebo bule kae kalanganane bapak diposomo. Iso karangmu ngerti. Nak nganti kebo mati ijole nawamu, ijole yo bulu. Lho, kok perkara gak patimo aja tawadho. Jane nek apa to ndang? Nika sawangen anak sampean marse. Heh? Ora usah wedi mung tak matur karo bapak. Yo. Sih. Sih. Kok pangan blarutan iki bocah iki? Sih. Ah, ngoten iku anak. Heh. Eh, bapak ta ki mau. Bapak orang-orang ini. Bapak orang turu toh. Sampai apa turu kok ya tangi toh pak. Aku ke jalan lagi ngelaras lagi mau. Nyetel kaset. Nyetel kaset apa gitu pak? Kerawitan ampuh. Cindanya Bu Siti. Sajanya tak mat-matnya tak larasin. Nanti aku karo ngontal. Larak nganggur. Diam oleh melacak kono. Setahe. Rasa merona-merona wae. Kan mriki lho. Nah kene. Ana ngopo to Pak? Wiki kok teko-teko kok. Wis tuwa iki ra usah nesunan ya, Pak. Sik to aku ki ya nanggapi wong aku wong sugih iki sabar kok ya. Lah ya wong sugih iki sing sabar kowe ta. Wong sugih kaya aku ki sabar. Heeh. Ayo dagangan sapi oke. Lar ngopo to? Ora sabar. Kebo anjut kuwi dingone bebau pangan kondang karo kae momok. Anake ayu. Aja najan pak iki kaya tunggak kobong. Ini nyatane cukulane. Loh. Ini kan sewu pak. Sampean kelondang mriki niku. Kulo niku lajeng kondok karo sampean. Ya benar nek pancen ono. Kawigate yo kudu kondok karo bose to yo. Anak sampean niku. Am sangare. Pun wani gandengan kaya momok. Semantu ugi momok. Momok ugi. Ngerangkul kalian Marsi. Mongko marsih niku ra pun sampean jodhoaken kali kula to. Aja genah ngono kok ya. Angge. Genah to. Pun sawangen niku. Do jiwit-jiwitan. Ya iya iki. Sing. Eh. Iya, Pak. Jane bocah iki kecong alu tenan kok. Jane ngopo to, Pak? Kok enggak. Iki jane anak kowe, Mbak. Petongku gandeng kowe iki anake wong sugih, aku sugagan sugih ning sanggran kene wis kondang kawentar. Kabeh sing padha butuh kuwi mau kabeh njaluk pitulungan karo aku butuh duwe pira tak wene. Ya sapa sing ora ngerti to hidup kula Solo kae wong sing sugih. Nah, batinku penajaku bar Solo iki kowe tak mantokno karo kondang. Tenan. Wah, tak sogyo-sogyo gedhe. Agak bandut, rambutan, toprakan no, antar. Kok ngiyen to kepengen dibe bojo to mau rekrut gayane ra kepisan. Nek aku ora seneng karo Joko Kondang ta. Ya kok iki menungno apa anakku ri malah mulang karo wong brang. Ya nek kaya kudu ke sekandang ki aku kok malah kok. Lho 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 lho. Tak ledak karo sak. Ana. Asih salah niku momok niki. Pun. Si kula ndoro. Jebul kaya ngono kuwi ta kelakuanmu. Pripun ndoro? Lho kowe iki lamun ngedeh-ngedeh lamun ndoprak-ndoprak kepengin kowe iki ning sanggran kene golek gawean. Nggih, sae nggih kula. Heh, sae nggih. Sae biatukmu anjlok kono. Ngene iki kejane kowe kulak molo kok. Lah golek perkara.
Ayo ploke aku ndek pangon kowe anyar iki kok malah wah nang sambrane dadi dawuru dadi lho kok klo dawuru ngono leh kok Pak Diposomo. Sing salah niku boten anak sambane momo. Saru kowe iki. Kok saru pripun? Lho yo Pak Diposomo. Lah pripun? Pak ere saja ere. Eh, Bapak Diposomo. Ya. Pripun? Nuwun sewu, Pak. Nuwun sewu, Pak. Diposomo. Nggih. Nak momok niku seneng karo anak sampean. Iya. Kudune iki ngliwati sampean ora dijawab ning tengah dalan. Wayahe. Nggih. Rumo mak. Nggih, Ndoro. Ya. Wong iki marsih duwe wong tuwa. Wis genah jek jonggol najan budha. Nggih. Ayo jenenge nek kowe kuwi mau rumangsane mergo marsih iki duwe wong tuwa. Seneng marsih kok kudu ngliwati karo wong tuwa. Wow, jadi nek kula niku seneng marsih. Ya piye? Syarate kudu ngliwati sampean. Ngaten aja, ora ngono to. Mergo sampean iki pun ngaten. Mergo sampean niku bapake marsih. Ah, cocok lho. Kula nang rada tanggung jawab. Jawab anak wong tengah dalan, Ndoro. Derek langkung, Ndoro. Aduh. Sik ta sik. Piye ta piye? Imang piye to Kakang Kondang? Jare kok kon ngliwati karo bapak. Derek langkung, Pak. Lho mau kabar ak tembungmu arek kon kliwati. Jare nek aku seneng marsih, mergo marsih anake iki diposomo. Sing tak karepe ora kaya ngono. Lah piye kliwati? Nek sing kliwati iki, kowe kudu nembang karo wong tuane. Mergo marsih iki dhewe wong tuwa, malah kliwati monggo Pak, monggo Pak. Dadi ora kliwati. Untung ora iki. Kaya ngono padha wae. Padha nek nembang ngono ora mulek. Iya, aku nek seneng marsih. Aku penembung karo iki diposomo. Tentane kok ya malu goblok. Kondo Kang Kondo. Waget iki ya wis liwat kok yo. Lah iki mau Kondo. Kulo manut kali Kakang Kondang. Mergo masih niku anak sampean. Kulo seneng marsih. Heeh. Mugi wonten lilanipun Ndoro diposomo marsih ajeng kula Pak Bojo. Lah kowe kok ya seneng sih. Aku seneng lho Pak. Syukur. Aku tak estu. Kamu yo sanes yo mantu aku. Jare kaya ngono. Ora ngira babat. Ngono kok ora bedok geblok. Ya Kang awake dhewe entuk Kang. Ayo sapa sing kene mosoke wong tuwa kok diajak. Lho kok diajak pripun? Lah kuwi. Pripun cewek bedok kok tatape. Lho sampean teng mriku sampean ngalih ra saged. Eh Pak. Mboten namung menika. Mboten namung marsih seneng kalih momo. Niki wonten perkawis setunggal malih ingkang dereng kula aturke kali sampean perkara apa? Ora usah. Ora usah sapi. Ayo ora usah waduh. Kowe wani nogok pira? Kowe dhuwit pira? Dame. Perkara apa? Pak, nek sapi kebone iki ra ono siji sik akeh ya, Pak ya. Ayo kebone bapak iki akeh ora trimo siji. Pak tukang nisan. Upama siji ora ono ora apa-apa iki akeh ya, Pak. Kowe ngene wae. Aku tak ngomong. Ya ndang kondo ta arep apa to, Kakang? Sampean dulur Kang Dulur bule gak kebo bule mati ije hake Pak sing mati lagi siji Pak ije hake lae ije hake ya Pak rasakno melarat sakal kebo bule kae kebo kelangenan, kebo jimat. Ayo ngelarah-larahin nalur ini aku iso sugih kaya ngene iki mergo kae kebo bule kae mati. Sing mateni momo. Nggih. Oh, sabar gelap bocah kaya ngono iki. Asakno. Endi bocah e mong? Bocah iki kok temri bokong kae. Wis, blai. Wis tenan tae modal iki aku. Oh. Pak, kebone jake wong sugih ora apa-apa mati kebo siji jek kukul neh kok tukunan ning pasar. Ora caturan. Mam, ana perkara liyane mati tak beleh barang ngono ora ketun aku. Bareng kebo bule kebo deblenge mati wis. Rumangsa yo ora tak bebayu. Golek neh lho Pak, golek neh dhuwit isih akeh kok Pak. Wis ora. Ning isor bantal, ning isor kasur kae jake Pak dhuwit. Kok golek kebo bule neh ya Pak. Kene. Rasa mowak mewek. Nangis. Ndoro. Pak, kula buruhe sampean, Ndoro. Aku roh. Aja
nesu ya, Pak. Kula kowe iki bocah nyolo wadi. Adol bagus. Mula marsih anak kowe iki njur kenggo karo kowe. Ning tentek, kowe iki jane malah tenang ngalap karo melaratku kok. Mboten. Tak kon wong kang kebone kebon. Aja nganti pisan-pisan kemono aja nganti tuwa. Bareng ngono kok kebone malah mati. Pokoke kelebu sesantir apa patokan. Kebone mati sapa sing mateni dijol nyawane. Kowe kula mboten janake. Aja ya, Pak. Aja, Pak. Geger perkara kaya ini rumah tangga ning sandran kaya ini mak bedengus lu eneng lu ki bangsane tunggak kobong apa wong to ya jane nggih tiyane kok kados tunggak apa ya wong to ngomong kari ya pirang boro kok ya kula nuwun kula salam apa dengus ya ayo rek dene iki omahku. Wong kang mlebu bali somah kene iki tak tekokane. Wis ben. Alah gapuk dipangan rayap karepe. Ngene ya Pak Tepo Somo. Ya aku menggo mau ana perlu. Perlune ya mung arep takon. Sing takoki aku apa kono? Lah aku ya ndek cangkem ndek ndaren to takon. Sing rumah aku malah kono disitakon. Oh sing apik sing ndek omah. Lah iso ngono. Lah rumangsaku ki sing temu dhisik ki tamune lah tek kok sing ndek omah. Ketemu wong bulet ya kowe. Ya. Wis ati sampean. Ayo tenan, kaya ngene iki iso meleset lho. Kepleset kapok. Kowe iki perang mboro mlebu mae wong. Syukur uluk salam. Ora-orane kula nuwun. Lho ora kok malah kowe iki get-geti aku iki. Hah? Karepmu apa? Ya ngene. Ya. Teko papan padunungane wong. Wih yang delok-delok, wong taji ya, tilik wong mati. Apa nata kulon wun, ngono ki ya rene. Wong taji ya, kuwi nek ana wong tinggal donya, ya butuhe mlebu. Sing wong wadon nggawa gawan beras ya butuhe terus tekokno nggone. Sing wong lanang teko, upamane kok adate wih nganggo kotak, mbok nganggo baskom, mangga wis ndekoki ya wis. Ora kok teko assalamualaikum. Ya kok kesel nyauri wong tajiah ki wong susah. Di tamu butuh mono ya marah ben apa perlune ngono karepmu. Ya iki nek tak pikir-pikir ya bener kono. Ya kono omongane anteng mau nyekel bentolan. Ora apa-apa, wong kene anak bledek ya banget. Nek aku ora entuk nyekel pentolan, aku ora iso omong sebab kuwi ora pati banter. Aku ora iso omong kaya kowe ngono. Ya ora apa-apa aku wis krungu. Ngene. Ya kok kowe kowe ngandake tajiah to mau? Kowe tegese layat cara kene ya. Layat. Kowe iki layat lo mati ngono. Ora ana wong layate wong urip ki ora ana. Ya. Umume ya. Layat ki wong mati, dene wong taziah kuwi ya wong mati. Ya, dene ana wong mati ana tlatah kene. Iki kok aku arep takon to. Mati lan mati mono jare sapa kang padha ngonoake krana Allah Taala sing ngersakno. Nih, dening jalarane wong mati ana sing krana Allah Taala patine wong mau, ya ana sing patine iki ngendhat mutusi uripe ngrampungi kekarepane. Ya ana wong sing mati direnah dening wong. Dening aku meneh mau takon to, patine si bocah iki apa masuk angin kasep?
apa direnah dening sana, apa dhewekne mutusi uripe. Ngono, sedulur, ayo patine iki jenenge rak momok. Wih, bener iki momok. Iki mergo saka tanganku. Oh ngono, iki sapa wedok bocah ayu iki? Iki anak wedok Marsih. Sumarsih. Iya sih. Lah sing pok depi iki momok iki pernah apa mbiku? Oh, kowe seneng momok. Lah, maune momok ya seneng karo kowe. Lah, bapakmu ora oleh. Ya bener wong kowe kuwi arep dipek pakmu dhewe. Kuwi lho. Ate kaya ya iya padake anak-anak timun diceplos dhewe. Oh, ngono kok ora disamber blarutan wong iki. Lah piye? Masa merdaya malah ngundomono karo sing di omah. Lah kok ngundomono? Lah nek anakmu ki ora popek dhewe, upama tak pek kuwi oleh apa ora? Lah iso ora oleh ngono gelah. Lah iya ora popek ta. Ayo ke mergo ki anakku. Anakku siji-sijine anak sing tak tresnani. Iya. Ayo mergo kowe ngurus perkara iki ra mergo ana jalaran kowe weruh bocah mati iki. Lah dene bocah iki mati, maune asal usule mestine kan ana sebab lan musababe. Mbah, bocah kuwi nyolong timun. Mbah, bocah kuwi nyolong bondo donya. Kabeh-kabeh ora nyumurupi. Lah, sing kanthi kanggo jalaraning patine si momok. Momok kuwi duwe luput apa to? Lah kira ngono to sedulur. Ayo kowe takon aku kudu mangsuli. Patine momok ki ana sebabe. Aku ki ra duwe ngono-ngon kebo. Landoh to kebo bule. Bodhe bleng. Kae sing dadi kelangenan kuwi ibarat kaya dene jimat mungguh ing uripku. Oh, kowe duwe kebo apa mau? Debleng. Nggonku kuwi gak ana nek kebo debleng. Nek kebo dablang ana. Kebu debleng ki sing piye? Aku ki bener ya diluputno karo ora. Aku ki takon ya, Pak. Nggonku ki ana kebu ning dablang. Ning sing diarani kebu debleng ki sing piye? Ha ya barang. Apa kebu sing ora ndek kuping, apa sing ora ndek sungu ngono sing. Ya wis, nek pancen cara nggonmu dablang aku tak ya melok. Ha iya. Wong anggar tau delok ngono ora ndang klegan atine. Lah ngene, mergo kebu dablang kuwi mau kebu ya ya ibarat iki pesugihanku. Dadi samu barange yen kebo ki isih urip meger-meger, kaya-kaya ki lek golek sandang pangan ki lancar. Oh, dadi kanthi lantaran entuk musugih kuwi krana kowe ngingu kebo dablang ku mau. Janji kebo dablang kuwi jek urip, kowe mesti ora mlarat. Ya ora wong manak terus. Lah nek kebo kuwi mati kentekan ya bener nek kentekan. Ya yo gelah iki to. Lah nek kebone ijeh rek kandha mlarat ya ora pantes ah. Sik tak lan mati kebone? Lah, mati. Mati mergo jalaran perkara momok iki mau kepengin karo anak kowe dok. Moko anak kowe dok ki tak pacangke karo Joko Kondang. Oh. Padu gelut. Lah. Lah ki sing salah sapa? Sing salah. Ayo nek arepe Joko Kondang ki nyong montok. Kuwi sing salah sing tuwa. Ora iso ngatur anak. Lah nek genah anakmu ki siji mek buruh kok loro. Jajal nek siji, ra ora ngolah ngaleh. Kuwi wong tuwa ya ora pati cetha ngono. Kaya ngono ki jane kuwi pekerbun nalar kok mosok daya kok iso ngundomono ngelek-elek. Iso nutuh karo sing di omah malah ngetek iki ra gumun to kowe iki. Kok iki nek kene iki urusanku kok yo. Lah perkara momok pok pateni, mergo momok mateni kebu. Wah, gak kaya nggonku Pak Wi. Lho, lha piye? Nggonku kuwi nek ana wong mati, kuwi dibelehno kebo. Lho kene nek kebo mati tepok belehno wong niki terus karemu piye? Ngono ki cara mangsuli aku jewah ki. Kowe iki jane wis tak kandhane kudu dong. Jalaran momok mati mergo keboku dipateni momok. Monggo wis dadi patokan sapa mateni kebo jole nyawane mula momok tak pateni. Bedane momok kuwi utang pati karo kebo. Ate ora? Kudune wong utang pati nyaur pati. Lah iya. Monggo momok kuwi utang karo kebo. Ya. Dah, utang nyawa karo kebo ra ngono to wi. Kowe iki jane ilatmu ceweng tenan kok. Oh, sik go. Aku takon, momok utang pati karo kebo. Iya. Lah sing nyaur nek kowe. Wong sing utang kebo. Sik toh.
Aku ki malah bingung to ki. Ya nek bingung kuwi ndodok wae ora usah ngadeg. Ora jabel demit iki wong ki. Keboke keboku ya sedulur. Ya kebomu mati. Jalarane mati mergo momok sing mateni. Heeh. Momok utang nyawa karo kebu. Nek ora? Lah sing nyaur nek kowe. Ya sing nyaur ya ben kebone wong sing diutangi kebo. Lah ya ora enak kuwi jane kowe iki ya ngakali aku kaya ngadu kalah to aku nek ngono terus. Ya ora ngono. Ayo Mbah. Wong jenenge sing diutang nyawa kuwi kebo kebone mbek nyarutang momo. Wis ora iso. Momoe Pak anggap mati to. Wis mudhar momo bangka. Iki momo kuwi nek aku sing nyawang kuwi ora mati. Iya. Kowe iki nek ngantel. Senajan kowe sugih ning kurang cetha. Mergo sing po pikir bondo. Monggo mikir bondo nak kebangetan lali karo kanca. Nek kok kanca wong tuwae bingung kok. Ngene iki lho. Awang urip sing digolek ya apa ora ya urip kepenak bondo donya akeh. Semar se. Ya. Sinadyan momo kuwi kok klangeni kuwi buruhmu. Kuwi mati. Kuwi nek bapakmu nyawang mati ning nek aku ora. Bingung, pakmu bingung. Padha-padha duwe mripat loro. Ning kok nyawang kene urip kok ngono mati. Iki mboten mati Kakang. Engko engko tak dudono dalane. Sing mare urip engko aku ora. Malah mati. Momo iki nek saka wawasaku mati ora, urip ora. Bingung ta kowe? Wong mikir kebo mau rasan. Jur. Lah, tak arani urip ora mati ora, momo iki pendaning wong ngono step utawa semaput. Nah, dening roh mau durung sowan ngerso dalem Allah Subhanahu wa taala isih mapan ana ing alam tengah ya kena diarani alam antara. Kaya bakul jamaah. Nek pancen kita gelem nenuwun marang ngerso dalem Allah Subhanahu wa taala, roh mau bisa bali. Lho tak suwunke ya, sih. Mbok menawa momok bisa jati temeng waluya, waluya temeng jati. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ma'amruhu idza arada syai'an an yakula lahu kun fayakun. Allahu Akbar. Ya, rasa kepinter. Kok dijayar pamrah. Ya wis ben bingung. Krimil. Kaya untuk susu kae. Ah! Sulapan. Mboten sak gumun sampean. Iya. Aja. Kok kok gumunan? Ki ndak kira-kira imanku ki diwalik apa piye to ki jane? Ngene ya Batuk Basa. Iki kok anggap sulap ya monggo, kok anggap sakarmu. Wis. Wis ben digrayangi mok ben nepes. Iki wong tua, wong tua tangane ya gelem nurut-nurut. Lho nyandak ya sing ora-ora. Sing diaran urip ki ya rata ora kok dhuwur to. Iya, terus. Ya. Ya, aku ya ora gumun. Mergo aku ya tau krungu manusa sak jagat iki ya mangsa kalane. Ngene ya Pak Tebasumo. Nek trimo kowe mung perkara uripe momo aku ora gumun. Ha ning aku iki sing isih gelok. Perkara kebuku mati kae lho. Oh, dadi gelo banget. Lega kebomu mati. Uga sing mateni momo. Ayo. Kebomu mati ki ndi nggone? Lah kae. Gluntung kaya ngono jajal. Lah wong kebo semono gedene kok mati. Kena kebo urip ngono kok. Ya aku serah rasa kokon. Nggih malah nika. Malah gayemi tape barang. Lek apa sih ta? Nggih. Ayo kebo dablak iki pancen yo jrembang kok ya. Kebone urip. Lah aku wis ya kebone urip. Kebone nika urip. Iya. Pas aku masih to mung engko disedang. Ya. Lho wong tangane ngraya kok mripate ra inget-ingeti kepiye. Lah nek kleru getokno terus kepiye to ndang kok ndang. Ki genah suasana gaib iki. Gaib iki samar-samar. Ya, momo urip, kebuku kowe muni genah uripmu kok bareng tak anu Pak Krengkang.
Yo, ayo reh dene iki mau jane aku rung tepungan karo kowe sedulur. Heh, dene menungso urip sak padha padane menungso wae kaya aku ora iso kaya ngono. Lho kowe iki jane wong saka ngendi jenengmu sapa? Yo nek takok ki aja jane, nek takon yo takon sapa jenenge. Tembung jane ki rak mrangko to. Kok gak nek benere aku ora gumun to. Perkara jane kaya diwelehno ki. Ya wis, jenengmu sapa omahmu ngendi? Ya. Wong takon ki ora beda kaya wong nagih. Ya sing alon ampreh gawe legane sing ditekoni. Lah wong tekon kok karo nyenggrang. Kleru meneh. Lu wong sugih kok iso kalah karo dia ya ora. Halang sugih nek ora tata. Ya ngene lho, Mas. Lah aku ki yo. Ya aku nek sapa celuk Mas entukku. Kamu ki yo lek ndek kapan. Salah meleh. Aku ki damel bocah-bocah kuwi nang isor kono negumun ki. Lho gak nek bener e kandhane pangadiman malah kowe kon bali ki. Ya. Ya ngene ya. Sedulur, aku ki tenan. Ayo sak durunge perkara ki ora bukan warna-warna kepengin. Jane asmamu lho iki tembung alus to ki? Sapa? Ya nek kowe takon karo piye? Dah, ngomong ora rampung kok nyaut ae. Ya wis dirampungno. Ya. Jenengmu sapa? Asal usulmu saka desa ngendi sedulur? Tambah. Wis rampung apa urung? Lah kowe nek gung rampung. Gelo atine. Lho wong kok ngewohi pas sugih. Ya wis. Ya nek kowe takon karo aku ya, Pak. Wong jenengku ki ora ketok. Kowe engko ngandel apa ora? Dapat malah dipadakno kepang. Ora jenenge ora kawistara to. Mung sak aran wae kowe ngandel. Kowe ngandel. Nek ngandel jenengku kuwi Syekh Jangkung Yosaridin. Padoposuma. Padoposuma. Menunuh kuwi apa to, Pak? Wis aku arep takon, menunuh kuwi apa? La ilaha illallah. Lah nek ngono kuwi aku jek ngudeg. Kowe aja bisa guyuna. Anu, jangkono. Nyuwun napa? Salim kok. Lho, lah rumah saku nak ape njaluk potapo, aku ki gak nggawa ndandeng. Salim, assalam. Lah karepe? Kaya kaya niki krakete nggone padha srawung, kaya seduluran. Wong krakete ra perkara salaman. Salaman ribut nak atine cengkah, sinadara salaman nak atine kuwi jumbo. Ngono salam. Kaya kandhane kuwi. Oh, kaya. Salaman bareng luput iki gumun ya aku. Ngerti aku mung rayo balik sore. Kene. Ya, aku ya tau. Nek sampeyan ki Kakang Saridin kondangi pancen ngendi-endi saben jeneng Saridin iki pancen wis wong kang ampuh, wong kang linuwe. Nggih. Heeh to. Saya ngangge jeneng Syekh niku wau. Ya. Ya. Kathah yang gumun. Ayo. Ya ngene ya. Ayo sepira luputku Kakang Saridin. Regene nggonku mundha mono marang tekawi bali somahku kene. Sing gedhe pangapuramu karo aku. Oga apa-apa. Sapa wong kang nandur apik, ya bakal ngundhuk apik. Lah nek kowe nandur ngira wong, ya aja ketun lamun besok kowe dikira wong, ngono lho iki. Wong aku mono mung sak drema wae kok. Lah nek perkara pangapura Allah sing duwe, aja njaluk aku. Ya kaya ngono kuwi lho. Insyaallah. Insyaallah, sampeyan iso muni insyaallah. Alah barang butuhku yo manut kok yo. Kaya ngene iki iso Gusti iki ngijabahi apa sing dadi kandhane Kakang Saridin. Oh, ngaten. Wong sugih iki ora kena
semena-semene kok ya. Ora kena sakar. Bodo niku mboten saged dipuduk-duk. Yo. Wis kabeh ku mau muga-muga iso rumesep nyanu bari karo atiku. Perkara iku ora tak baleni meneh. Sugih melarat iki tak kira wis takdir diparingi sing gawe ora ngono ta. Ya karek kapitayanmu, urip sugih-sugihmu dhewe. Iya, ora dasok regane. Lah muni yo ki yo gampang angel kok. Tenan kok aku anggur ketemu kok kaya ngene iki malah juget dhewe aku. Ya. Dajur iki sarene momo uga kae wis urip. Kaya wis kok. Aja sembuh kok kapake, lah iki apa perlu rembukan karo momo ora? Lho. Lho momo ki anakku rek tak jak rembukan lah apa? Momok kuwi anake mbok ibune. Asal utamane te. Pripun-pripun? Bah. Aku dhewe muni ya ora roh karepku kok ya. Ya, ya, yen pancen kaya ngene, kira-kira pancen Gusti Allah ki mau wis paring. Paring apa? Nek cara saiki aku tau krungu amanah, yen jodone anakku wedok kae karo anakmu lanang momok. Sing kandha sapa? Aku ngono rek. Wis apa urung? Wis. Ya aja kena diarani judo nek urung kelakon. Ya. Aku nyangkani kaya ngene iki cara Kawirasari kuwi teko dapurna ya gak rampung no. Dajur piye kaya ngene iki? Nek kersamu anakmu ki wadon. Iso. Mongko seneng karo momo. Lah iki mongko sing kuwasa wenang napa? Kuwi wong lanang apa wong wadon? Lah sing wenang nakokno. Lah wis ditekokno wong apa urung? Hah? Wis ditakokno wong apa urung? Lah urung iso ngarani judu. Lah yo kok kira-kira. Wong tembung kira-kira. Wong tembung kok kira-kira terus. Salah barang. Salah terus kok yo. Apik-apike. Lah rening anakmu wadon seneng karo anakku lanang. Jare mau asal mula bibit kawit. Si kondang kae wis buruh nanggonmu jare besok ora diopahi wujud kebo sapi bondo lan donya bakal diwenehi anakmu si Sumarse. Lah nek saiki Sumarse kok wenehno anakku si Momo, lah njur kondang kepiye? Perkara kondang arep nang aku to, Jo. Oh, ngono nek pancen kaya ngono. Ya Momo mono kowe gelem to, Le? Kowe gelem sih? Lah ngene iki karek ngenyangno iki gempang. Wis anggere padha matuene iki wong tuwa rak kari manut. Wah, ciloko. Kowe iki urusanku. Urusan sampean pripun? Perkara lehmu ngomong kene iki 10 taun to, Jo. Wong kula niku pun kadung seneng karo anak sampean Marte. Kok sampe jodoken karo momo? Kono lirune. Perkara kowe iku sing ngrabekke aku. Kowe mila wong saka kene sapa? Hah? Ya tenan. Kuwi ragate tak cepaki sapi 20, Le. Sinaosa wong saka niku ayu-ayu. Ning nek ora Marte. Kulo mboten seneng. Lha aja ngono ta sih aku ra bingung. Pun, pokoke ngaten. Heeh. Anding samnika masih pun sampean jodhoken kalih momo. Lali-lali dene linga. Ora kena prawane tak enteni randane. Eh, Konja, Konja. Piye piye bae? Menika kados pundi lho? Piye, Mang? Kentikane wau mboten kenging prawane badhe tintosi randane lho. Ora entuk prawane. Dinteni randane beneran. Lho kok beneran tekan dos pundi to? Lho angger gak pegatan agak dadi rondo to. Lho ngono kok bingung. Ora entuk prawane dinteni randane aja pegatan agak dadi rondo. Oh. Iya. Lah carane ampreh ora do pegatan lanang lan wadone padha nganggone watak ati sabar lan narima. Wong lanang kaya 10.000 alhamdulillah. Wong lanang saka Tegal, kendi ditiliki, kotong ngiseni dhewe, ora terus dibanting. Adi padha sabare, ya insyaallah Gusti Allah paring kemurahan, kowe dadi jodone nganti tuwa. Nah, dene wong Sumarsih upamane wayah bengi mlebu turu kok mengkurep dilumahke. Ya aja to, Le. Ya mboten dilumahke pripun. Kowe iki ora sabar jenenge. Mengkurep padha diumbarke. Nek bojomu turu mengkurep tokno wae, enteni sak mlumahe dhewe.
ora ora nesu. Apa betah-betah ora betah sewengi utah mung karo ora betah. Iki mboten betah. Ora betah. Mesti mlumah dhewe. Ora mlumah dhewe. Nek pok wale, kono muring-muring wong grung lega atine. Lah nek mlumah pegel dhewe ya ora ora ngono lho. Lah wong lanang sabar-sabar, ora betah ora betah. Wong padha buta wae kok lha. Ya. Iya Pak Tepas. Berarti wis lek ngrungokno iki saja lek daki-daki kaya wong dakwah. Luntek entere mlumah murep kuwi lho. Mun tenan kaya montok. Lah enenging jagat kuwi ana wadah ra ana tutup. Lah iya. Lah ana tembung wadah diisi tanpa ditutup kaya apa isining wadah? Eh kuwi ta. Ayo tak kira nek kira-kira murep jam lurah lumahno. Lho nek aku gak ana tembung mulek pok jlentrehke aku iso jlentrehno. Ana adah bakal ana isi nek tanpa tutup muspro isi iki mau. Ya aku ya takoni nek sugih-sugih ning bodho aku ki jebule. Wis ngene ya, Pak. Ya. Momok seneng karo Sumarsih. Ya ta, Le? Beda senenge. Lah, kebo sing urip mau kepiye? Ya ngene. Ayo rek dene tak kira ki pancen wis pinesti. Momok kuwi dadi bojone anak kowe. Kuwi iki aja pinesti kok. Pinesti iki nek mati ngono lho kuwi. Aku sapa plesekno terus to? Ora plesek. Ben gak sak kulinane, pinesti iki nek tembung pepati. Ya pancen wis dikersake dening Allah Taala judune si anakmu iki. Ngono kuwi. Lah mung mah ngono. Sakane kolor mleset idul, sakane koetan malah jeblang tengah. Yang ini ya, Sariden. Yeah. Ayo Redene kebo, kae kelangan aku, kae saiki wis urip. Ayo miras pantes isan gawe keboke supaya digawa menyang Miyono. Minangka kanggo tuku lan sasran resmine temanten anakku lan anakmu. Bejo le, wong lanang ditukoni wong wedok. Aja wong wedok kakean dunyane ora mokal wedi ditukoni kebo. Umume wong lanang ki aweh tukon wong wedok. Awek gawan wong wedok iki dilalah wong wedok iso awek tukon kebo. Kowe bejo Mbak Burohe gak penak menyele. Iki wong wong sugih rada lomo iki. Mergo pengin ngoni bojo-bojone wis ora ana dienggo apa donya akeh iki aku ngono to kuwi. Lho kaya ora idep isin ya ngono kok iso dikandakno. Kudune nek isin kuwi jane ora dikandakno. Ya wis ya Pak Tebas. Ya aku matur nuwun banget. Anakku kok tompo mergo aku wong ora ana. Ya kebo sing kok pasrahke mau ya tak tompo kanthi tangan loro. Rene iki ana wektu sing wis wayahe aku mulih ana miyono, aku njaluk pamit ya. Ya. Assalamualaikum. Ayo Le. Golek dina kang becik bar sepuluh iki. Heeh.